Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiyal amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Inna nahnu narithul arda man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wa anzirhum. Wa angzir lan ngekei weden-wedenan sira Muhammad, ngekei enggar sira, ngekei peringatan sira. Hum ing kafir Mekah nah zaman niku. Khawif tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad ya Muhammad kufar Makkah ing kafir-kafir Mekah. Kowe ngekei peringatan yaumal hasrati ing dina kesusahan atau dina kegedunan. Wong-wong kafir iku elingno terjadine dina kegedunan. Wa yaumul hasrah ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Ya tahassaru getun fihi ing dalam yaumil kiamah sapa almusi wong sing elek oleh getun ala tarkil ihsani krana ninggal nglakoni kaapian. Nggih niku napa jenenge iman fi dunya ing dalam dunya. Isku dia nalikane wis diputusno, wis ra iso dinyang, wis iso wis dadi keputusan apa al-amru apa keputusan. Lahum tadhi kufar fihi ing dalam yaum diputusno bil azab iklan siksa. Wa hum ta kufar fi dunya ing dalam dunya iku fi ghaflatin ing dalam lali, lalu lali anhu sanging amr. Wa hum hale ta kufar la yu'minuna ora gelem iman sapa kufar fihi kelawan ikilah yaumil hasrah utawa fihi kelawan yaumil hasrah. Inna tak temne ingsun apa nahnu ya ingsun tak kidun punari iku bakal maris ingsun alar to ing bumi wa manan maris wong alih kang ngatas arep. Minal ukola isa ing pira-pira sing dene akal wa gharim lan liyane ukola. Tak elengno tak waris maknane bi islahihim kelan menghancurkan man alaiha. Wa ilana lan maring ingsun syaratan yurja'una den balena sapa kufar fi yaumil hasrah lil jazai krana piwales lil jazai krana piwales. Terus niki kula terang riyen nggih, derenge kisah tulang. Terus kula suwun ngaji teng mriki niku ngaji sing dadekno khosyah. Mergo ciri utama ngaji niku wa angzirhum napa? Wa angzirhum dadekno. Jadi yaumul hasrah ngeten niki kula maca teng Bukhari, teng Muslim di semua hadis-hadis sahih. Ben sampean persiapan. Jadi mati niki rungono mulane wingi kula cerita fikih. Kalau ini ditangleti misalnya tiang akikah wong pitu, apa iso digenti sapi sitok? Ini jawaban kula mboten saged. Wis pokoke nek akikah, kepen akikah cah lanang sitok ya wedhus loro, nek ora iso ya wedhus sitok. Sing penting wedhus tetep wedhus, mboten usah digenti napa. Mergo critane ngeten. Wedhus niku kambing panwing jibat niku wedhus. Niku kewan simbol kematian. Di rungokno niki hadis sahih. Injing ben iku tiyang calon ahli neraka niku didapok ning satu ring sing dekat neraka. Sing ahli swarga iki didapok ring sing dekat napa? Swarga. Niki hadis sahih. Terus di tengah-tengah itu wonten kapsin amlah, wedhus sing manis sekali. Niku wedhuse gibas, poel, sungune nggih blantung kados wedhus-wedhus Garut ngoten niku sae pokoke sae. Niku terus ditanya, "Ya ahlan nar." Hei ahli neraka, apa kamu tahu ini apa? Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Lucunya mereka jawab, naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Saya tahu ya Rabbi, itu kematian. Ahli surga ditanya, hei ahli swarga, kamu tahu ini apa? Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Terus Allah menginstruksikan, matikan itu. Fayusbah, terus wedhus itu disembelih. Setelah wedhus disembelih itu terus Allah dawuh ya ahlan nar khuludun fala mauta lakum wa ya ahlal jannah khuludun fala mauta lakum. Sekarang unsur kematian sudah saya matikan. Jadi sing dadekno mati niku pun dibuang. Nggih niku unsur kematian sudah dihilangkan, sudah dibuang. Sebab itu wong ahli neraka ya abadi. Ahli neraka, ahli swarga ya napa? Niku terus Allah dawuh wa anzirhum yaumal hasrati isqudiyal amr. Terus Rasulullah menyitir ayat ini wa anzirhum yaumal hasrati isqudiyal amr. Wong-wong ku elingno man dina sing getun, mas sing getun wong neraka getun tenan. Waduh, saiki wis ora iso mati. Sementara aku kudu ning karena asumsinya mereka itu kalau mati itu jalan keluar. Jadi disebut ونادوا يا مالك ليقض علينا قال إنكم ماكثون. Kepinginnya ahli neraka kan mati. Ternyata anak neraka لا يموت ولا. Jadi wong saiki ra mutu ya gaya. Payah kok. Jadi لا يموت ولا يحيا dan gak mutu. Jadi penduduk neraka itu لا يموت ولا يحيا. Ya ora mutu. Gaya. Makanya wau kulo ngamal di kulo fotokopi piyambak, kulo tek piyambak. Wau lempiran wau mungkin kulo terangaken masalah ngadepi akhirat. Nggih kulo ini mboten roh. Setiap saat kulo nggih mati, jenengan nggih mati, tapi jelas kesiapan saya lebih siap dengan jenengan. Jelas. Karena itu tadi. Terus kulo nak maca Quran mulai dengan sistem akademik, misalnya baca tafsir-tafsir yang mutabar, sampai dengan sistem ilmu hakikat. Ilmu hakikat ini nanti yang menopang, terus niki banyak kulo amdan, jadi kulo terangaken masalah ilmu hakikat. Nggih sekali-kali wong niku mun ngangkai separo, jadi tanggap jiran pun tak mualif sitok, mun tak napa mualif sitok. Jalaluddin Al-Mahalli ngalim-ngalim tiyang. Yang kaya ahli fikih sing nyarai kitab Imam Nawawi Minhajul Talibin, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Kulo nate sinau khatam kitab Minhajul. Jadi semua kitab fikih kados Taqrib Mu'in itu menginduk kitab fikih jenis Minhajul Talibin itu karangan Imam Nawawi. Itu populer sekali. Siapapun yang ahli fikih mesti pernah khatam itu. Nek sampeyan ora khatam ya aja ngaku ahli napa. Alhamdulillah kula nggih khatam. Nggih paham. Jadi khatam nggih paham. Karena khatam saya itu tidak khatam ngaji, mengkhatam sinau. Kadang ya orang khatam tapi kilatan. Wong ngarepe ra paham, gurine ra paham, bareng guri khataman melok. Santri-santri iki ora. Jadi alasannya tutup kendang. Kendang ora perlu rapet. Pokoke ngarepe ono. Alasannya dari. Mulane kula berkali-kali santri-santri yo khataman kula kilatan kula mboten turun. Saya termasuk kiai yang anti kilatan. Mereka kurang ajar, oh, tutup kendang ngarep. Ngarep ono guri. Malah nak bek gak muni kendang. Itu suatine kan. Nah, termasuk akhir-akhir ini, saya itu sinau kitab ilmu hakikat. Kitab ilmu hakikat itu lucu, sebenarnya ya sederhana, ya gampang, tapi menjadikan kita tambah mencintai Tuhan. Misalnya begini, contoh paling gampang. Imam Qusyairi yang jadi riwayat kita Thoriqah itu lewat Imam Qusyairi sama Imam Al-Khalidi. Sehingga kita disebut misalnya Naqsyabandiyah, Khalidiyah. Kita sendiri tahu Imam Junaid, Imam Abu Yazid Al-Bustami lewat kitab Qusyairi. Sehingga kita terkenal dengan Imam Qusyairi. Ya kita tahu Qira'ah Sab'ah misalnya lewat Imam Syatibi. Imam Syatibi itu nggak tahu apa-apa sebenarnya. Dia ada pelaku Sab'ah. Pelaku Sab'ahnya ya Imam Asim, Imam Abi Amr, Imam Nafi, Ibnu Katsir, Ali Al-Kisai, Hamzah Az-Zayyat, dan Ibnu Katsir. Dia itu tidak pelaku Sab'ah Imam Syafi'i. Tapi siapapun yang belajar Sab'ah pasti lewat Imam Syatibi. Paham ya? Jadi orang lakon tapi lebih populer. Nanti jika nak tengah akhirat Imam Syafi'i sebagai kalau tangkleti. Wong kowe ora pelaku Sab'ah kok luwih terkenal timbang ulama napa? Nabi ku luwih apik. Santri-santri Quran Abi Amr sapa jenenge? Ora mesti roh. Imam Syatibi sapa malah napa? Roh. Dadi tadi itu ndak pelaku Sab'ah. Tapi siapapun yang belajar Sab'ah mesti lewat sinten? Imam sinten? Ya, tapi Imam Nawawi dia ngoten. Imam Nawawi itu tidak punya mazhab, dia ikut Syafi'i. Tapi siapapun yang belajar mazhab Syafi'i pasti menyebut Imam sinten? Nawawi. Sampai antar wong jenengan Nawawi saking populer Imam sinten? Sing kuatir ngalim nggih, sing aran Tafsir Munir jeneng Nawawi tafsir ngalim di sinten? Sekarang napa? Tafsir Munir namine Kiai Nawawi bin Umar, tiyang Tangaran, Banten. Sami. Sing sakniki kathah sing tepak dadi kiai ngalim sing ra tepak bakul bakso macam-macam. Ya, tapi nek dadi wong saleh ya ora masalah itu apik. Paham kula terangaken. Itu Imam Qusyairi cerita, mazhabnya Imam Junaid. Ceritanya lucu, kula sampai haru. Ya aku maca Quran bolak-balik ya kok ora paham. Jadi cara pandang gini. ليس العجب من حبك، من حبي لك يا الله. فإني مسكين فقير. Kita dudono wiridane wali-wali. ليس العجب يا الله من حبي لك، فإني مسكين فقير. ولكن العجب من حبك لي، فإنك غني كبير. Mboten aneh Gusti kula seneng jenengan, jen kula kere, wajar wong kere seneng wong sugih. Sing aneh niku jenengan sugih ora butuh kok seneng. Jadi akhirnya seneng ini apa dobel-dobel. Lah misalnya rutin seneng cahayu rak ya wajar. Seneng cahayu sugih menarik wajar. Elek keriting seneng wong. Tapi nak wong ayu kok seneng rutin. Nah. Aneh, kedua-dua. Lah Imam Junaid, Abu Yazid, Imam Junaid, Abu Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami, itu tahu betul. Ya Allah, betapa mudahnya Engkau, betapa mudahnya tersentuh Engkau, betapa rahmannya Engkau. Wong jenengan zat sing ghaniyun hamid, gak butuh. Jenengan zat yang akbar, yang ala kulli syai'in. Kok seneng kula niku aneh. Nek kula seneng jenengan wajar wong kula kere. Kere ra penting butuh jenengan. Jadi saya mencintai jenengan. Yang zaman jenengan seneng presiden wajar, seneng bos wajar, seneng wong ayu wajar. Tapi nek wong sing gede gak butuh kowe kok seneng. Itu saking rahmane Allah. Zat yang begitu ghaniyun hamid, dia tidak butuh, nggak butuh kita. Tapi Allah saking rahmane seneng. Lah kowe gawe ukuran seneng apa wae tetep bukti nek Allah seneng kowe. Misalnya sampean pertama ning gone wong dikei mangan 3 dina ora wis muni. Wong ku cek apikane, aku dikai mangan 3 dina oleh manggon omah. Lah kowe dikai bumine Pangeran mangan bodoni oleh kabeh. Bodoni maksiat, yang nganti saiki rung diusir cek ning bumine. Boten iki cara ilmu hakikat. Mulane Nabi Ibrahim tau dinyek Pangeran. Suatu saat ada orang Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Ibrahim terkenal lomo, nah ono tamu mesti dikai mangan. Suatu saat si Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim makome di syariat bisyarthi an tuslima, dengan syarat ke gelem Islam masih tak kei mangan. Nah, ora gelem Islam ora tak kei mangan. Ini Majusi ini balik kanan, mulai. Bareng mulai cara mriki di sekitar 20 meter nopo pinten masih kelihatan. Dan Pangeran Nabi Ibrahim dikai wahyu. Ya Ibrahim ya. Wong Majusi iku umure piro? Nggih wonten 20 tahun. Iku 20 tahun. Tak kei mangan yo manggon bumi iku. Padahal dia tetep Majusi. Sing dimajuseni ayo aku ngaku Pangeran. Iku 20 tahun dek Majusi tak kei mangan. Lha ape njuk mangan kowe pisan ae kok ora mbok kei. Jadi kawane Pangeran, sing dikafiri ora aku. Iku tak kei mangan 20 tahun kowe ora melu-melu dikafiri kok. Akhirnya Nabi Ibrahim diundang. Eh, yang Majusi tak alus rasa syaratan. Tanpa syarat nopo? Itulah. Mulane ki aja kaget. Rata-rata mursyid wali iku mbek non muslim biasa. Mulane kados Syekh Kabani manggen teng New York. Wiridan Thoriqoh Naqsyabandiyah tapi ning apartemen nopo? New York. Mergo dhekne mursyid. Ora perlu kena hukum. Apa muka demi ngene? Pojok nang dalan ya wong syariat. Wong hakikat terus damai. Kabeh ini Pangeran. Memang kecenderungannya orang hakikat itu begitu. Jadi, wong sing dikafiri aku ae gak piye-piye kok kek gelem ra karuan sih. Akhirnya diceluk bener terus mangan. Mangan di sini ya cerdas. Lah kok rubah sikap pun opo aja, mesti ada apa aja. Terus cerita sing Majusi. Gara-gara aku ditegur Pangeran. Jadi Pangeran ngekek mangan, gue mulai dicek Majusi. Ya. Mulai dicek kelar mangan, ya aku dilingno Pangeran. Dicek tahunan Majusi, toh tetep dikai napa? Akhirnya malah Pak Aslam. Si ya habis itu mergo masuk Islam, mergo tertarik cerita sinten? Nabi sinten? Ini peringatan gue jenengan. Jadi kalau Allah ngekei mangan sampeyan, merhatekno kebutuhan sampeyan mulai mangan, ngombe, macam-macam. Itu luar biasa. Karena Allah tidak butuh. Tapi nak kowe sujud ning Pangeran, iki cek wajar, wajar wong kere ngemek-ngemek, paham? Itu cara pandang Abdul Qasim Al-Junaidi, Imam Abu Yazid Al-Bustami, sehingga mereka kagum betul sama Tuhan. Jadi kamane, Gusti kula ngemis ning jenengan wajar, kula sujud remek-remek wajar, wong kula ambek manusa nek butuh nggih ngremek-ngremek belum dadi bu. Jadi buruh dadi budak. Napa malih ambek napa? Lha sing aneh jenengan maringi kula, wong jenengan ra butuh kok. Nah, lewat ngeten iki lho wong kok ora tambah mahabbah itu sepundi, itu hebatnya orang-orang sufi. Jadi dia bisa menjadikan orang itu mencintai Tuhan dengan alasan-alasan yang sederhana kayak tadi. Ya Allah, jelas bumi ku bilang, ini miskin. Enggak boten aneh, kula seneng jenengan boten aneh, wajar kula miskin, kula butuh jeneng. Sing aneh jenengan kok seneng kula, merhatekne kula, padahal jenengan zat sing ghaniyun kafir, ghaniyun hamid. Itu disebut ilmu hakikat, jadi populer. Mazhab beliau jadi populer. Makanya kalau orang thoriqoh mesti gak bisa melangkahi Abu Yazid Al-Bustami, kalian Abul Qasim Al-Junaid itu masyhur. Tapi ini ngoten niku nggih tepat-tepat. Nah, mursyid koyo kula iku marisi ilmu tok hujah. Nah, mursyid sing mari dan untuk macam-macam. Itu soalan bareng kula nanti biar ada elek dalam hal ini. Tapi saya yakin di depan Tuhan itu bejo saya. Semakin saya tidak dapat banyak, semakin saya bebas hisab. Karena saya orang alim, jadi bilang orang alim itu perhitungannya rasional. Kalau saya punya apa-apa kan banyak hisabnya. Jadi kalau mulang Rukin, Mustafa, kantor popo kan tidak ada. Jadi langsung swarga. Itu, jadi cerita. Jadi Quran itu ya biasa saja. Kadang datang. Tapi setelah dijelaskan orang sufi menjadi luar biasa. Makanya ini nanti kalau terang masalah kertas yang saya bagikan jenengan. Kalau ini kalau ilmu-ilmu hakikat. Sayyidina Ali itu kalau sholat semalam itu hanya baca ayat ini nangis. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kalau Abu Hanifah niku nangis pas maca ayat diulang-ulang sampai subuh. Balis sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar. Lah ternyata setelah saya teliti, iki mengke langsung kula warai maca ayat sing kertas. Sayyidina Ali itu berkali-kali baca, kul ngucap sira Muhammad, hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh. Ya alamuna kang ngerti sapa wong akeh. Walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa. Kelihatannya kan sederhana, apa padha wong sing roh ambek sing ora. Di rumah dhewe ora usah tersinggung iki ilmu. Misalnya ini pulpen saya, misalnya ini jaraknya 1 meter. Ini pulpen kalau tekel ya, jaraknya 1 meter. Terus jarak 1 meter pulpen ini saya pegang. Ini rumah ini. Pulpen ini saya pegang. Kemudian ada semut dari selatan, dari utara ketemu. Setelah dua semut itu ketemu, terus semut itu tanya, yang satunya tanya, semut, kenapa saya bisa ketemu kamu? Mergo disikil, semua ini mulai ketemu. Yang satunya juga iya. Berhubung aku sehat, jantungku sehat, bisa melaku ketemu kowe ning tengah-tengah. Tentu omongan semut ini ngawur sekali, sepihak. Padahal kata pulpen ini sebagai penyangga utama, cangkemmu nomor 1 iso ketemu mergo aku. Maca ke sikil diopo nek ora ono sing mbok pijaki. Jadi di mata Allah, Mustafa iso ngaji ning kene mergo ono bumi sing iso diliwati. Cara pangeran, Rukin iso ngaji mergo ono, tapi Rukin selalu ngomong, aku iso ngaji mergo aku sehat sikilku sehat. Selalu Tuhan digo kalah-kalahan. Unsur yang terpenting yang menjadikan Anda bisa jalan iku anane bumi, ora tau mbok sebut sikilem sehat. Wah egoisme wis ndak semelek tenan. Mulane kok kowe angel, jadi ahli swarga ku angel. Karena hijabnya masih banyak. Jadi tak buka sithik-sithik ben sampean. Mulane wiridan ilmu saya ulang ora dadi wali karena hijabnya masih banyak. Jadi bagi yang sing nyekel pulpen iki, bentuk ini semut unsur kuncinya itu karena ada yang kamu pijakin, kalau ndak. Jadi misalnya sikilem sehat, datang sehat, jantung sehat, orang ono bumi, dia memang meninggi. Makanya Tuhan ketika nyebut bumi, yo bangga betul. Walladzi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha. Jadi pertama wong iso mlaku mergo ono bumi, ora mergo ono sikil, Bang. Lah pangeran yo buktekno ayo saiki kula tambah sikil iso mlaku. Berarti iso mlaku ora ono bumi apa ono sikil? Ana bumi lah, Sayyidina Ali makome wis ngene iku. Dadi aku mau coba padakno wong sing darani iso mlaku mergo sikil, mergo iso mlaku ana bumi, ana bumi. Makom mulane kowe aku sakit cara ngejar kalbu. Mergo kula wis paham tenan ilmu sing dimaksud sinten Sayyidina. Mboten iki mengke kula terang. Sampeyan rontok ngaji wis entek kiai sitok entek mualif napa. Kula malah montek gak iso ngitung. Wong kula sakniki nembe seneng sinau sarai Ihya Itham. Niku 14 juz. Yo ora tak temno sampean lu mati saking gedene kitab. Saking gedene kitab. Iku diantono dadi kan nopo? Saking nopo? Lah itu begitu. Nah, saiki masalah rezeki, misalnya masalah rezeki. Allah lu pirsa, misalnya si A umure mung 50 tahun. Ya, si A umure mung 50 tahun. Apa pirsa tenan 50 tahun si A iku mati. Kemudian pas umur 48 tahun si A itu kepengen sugih, kepengen nabung. Dengan asumsi gue urip nganti 70 tahun. Aku nak tuwek ben gak ngelelo anak putu. Aku saiki tak tabungan 1 miliar dan aku umurku nganti 70 tahun gak ngel-ngelo anak. Tentu malaikat bagian ngintip umur 50 tahun. Cek goblok kowe wong iki. Wong kapan mati 50 tahun kok nyiapno umur nganti 70. Padahal semua kegiatan dia, aktivitas dia demi umur 70 tahun. Padahal bagi pencatat malaikat mau. Goblok yo, mbok berbuang. Wong 50 tahun kok. Mergawe demi 70. Nah, itu bolak-balik هل يستوي الذين يعلمون والذين. Lan dari Sidina Ali, Gusti. Wong roh mbek ra roh ra padha, wong roh mbek ra roh ra padha. Mun nangis. Karena kuncinya semua kesalahan itu roh mbek ora. Sayyidina Ali contohnya paling kelihatan. Tidak ada makanan yang enak sekali dan besar. Pasti kuncinya itu kamu makan enak, kamu tahu. Kamu tidak tahu kalau di situ ada racun. Dan kuncinya kamu menganggap itu menjijikkan atau bahaya adalah karena kamu tahu ada. Misalnya makanan enak sekali, terus kita kandani, itu ada racunnya. Pasti kamu langsung ingkar, tidak senang. Tapi kalau nggak tahu, senang. Jadi kuncinya senang nggak senang adalah masalah tahu dan tidak. Saya mbak-mbak sing engke-engke, ibu-ibu sing engke-engke, wah, ini mengandung kalori, mari gendut kan, wong lanang senang gendut lah. Ya tetap kuncinya tahu dan tidak tahu menjadi senang dan tidak. Makanya si Dina Ali orang maksiat itu aneh, maksiat itu mesti karo Pangeran. Ke wong ora Pangeran mesti maksiat itu aneh. Mesti ora roh nopo Pangeran. Padha wong nek mati makanan lahap, iku mergo ora roh sisi bahayanya nopo. Makanya di Dina Ali menganggap ayat itu ayat yang paling prinsip, mergo يستوي الذين يعلمون والذين. Semua terus يستوي الذين يعلمون itu nganti subur berapa mau ayat itu. Ke kuncinya itu tahu dan tidak. Begitu seterusnya. Terus niki kula kepengen jenengan itu mendekati ilmu hakikat. Ini gak usah kelas-kelasan, macam ini penting. Nah, yang ketiga, contoh yang dipakai di Dina adalah yang paling ekstrim. Saya ini masyhur, ini dihikayakan Imam Junaid Abdul Qasim, semua ahli sufi menghikayakan ini. Sayyidina Ali masyhur dawuhnya. Ya Allah, saya ini gak suka mati kecil terus masuk surga. Aku ora seneng umpama mati cilik terus mlebu swarga. Meskipun itu aku tidak usah pisah, mergo cah cilik ora kena TikTok, berarti bebas nopo. Tapi saya tidak suka. Ya aku seneng mati ya tuwa ngeten iki. Jadi aku gak seneng. Jadi ما أود أن أموت صغيرا فأدخل الجنة. Aku gak seneng nak mati cilik terus mlebu. ولكن حتى أكبر فأعرف ربي mas. Aku tetap nganti tua terus kenal Pangeran. Lane lewat ngaji ini sampean masuk tua ya aku ya seroh sama dia tahu maksiat, tahu keliru, ya cek udah balik keliru dan sebagainya. Ya keliru iso maksiat, iso ora maksiat, tapi nopo keliru. Misalnya kita jadi kiai terlalu semangat wong bocah jamaah terus. Itu ora maksiat, tapi keliru. Akhirnya wong malah bosen di Islam. Perkara ini kiai ini kesemangat, semangatan. Jadi ora maksiat tapi nopo keliru. Lagi luwih bahaya kanggo Islam. Ora maksiat tapi nopo. Jadi kiai yo acting sampe sono ngibadah buat jamaah, salat bengi bariku sesuk ziarah jamaah meneh, ziarah meneh. Akhir wong bosen ben masjid di kegiatan agama. Mergo repot. Lha iku yo ora maksiat tapi nopo? Mulane ketika Mu'adz bin Jabal ngimami maghrib, suratnya kesuwen. Kata Nabi apa? أفتان أنت يا معاذ. Kowe iku tukang fitnah agama. Mergo dadekno wong ra seneng jamaah mergo surate kesuwen. Mulane kata Nabi ngendikan kena ngimami jo suwe-suwe, makmum ada yang banyak urusan. Iku nak kesuwen berarti ora maksiat tapi nopo? Keliru. Ya kadang keliru ya ora maksiat tapi eks. Nah, Sayyidina Ali itu sadar. Mpun Gusti, kula keliru lah, tapi gara-gara kula tuwa roh jenengan ben neraka Allah, sing penting kula roh napa? Nah, padahal tujuannya Allah gawe bumi, ngendikane Allah Taala, aku dhisik iku dhewean. Ben wong do kenal aku gawe wong. Tapi ya iku berhubung iso tak gawe bener. Lah sakjane roh sing paling gampang ku Allahu Akbar. Misalnya ngeten, tak contoh. Ruhin sholat. Ning catatane Ruhin misalnya, muga-muga kene. Ning catatane Ruhin ku ahli swarga ditulis. Mungkin ahli swarga jalur fikir, misalnya kan ono tulisan. Kan ya wong mlebu swarga kan sebabnya macam-macam. Nek wong sugih jalur lomo, wong alim jalur alim, wong nabi jalur nabi, wong wali jalur wali. Oh kan jalur apa? Dari jalur fikir sabar. Dari Mustafa jalur istiqomah ngaji. Memang jalur ngalim kan wow kudu apa kitab tak foto-foto kan malah rumah. Malah sampeyan keliru, kepen ahli swarga lewat kula meniru Gus Bak malah repot. Ya ora apa-apa mbok tiru, tapi ya wow kudu kalau kitab tak. Lah itu misalnya sampeyan ditulis, sampeyan ahli swarga. Terus sampeyan ibadah ngutuk wedi neraka. Ya Allah, ampun sampai pun neraka, ampun sampai kula mlebu. Dari malaikat sing roh catatan wis swarga. Goblok banget wong. Lah sing swarga kok wedi apa? Anggap banget jelas ahli swarga kok wedi apa? Mergo ora ono. Makanya dari sini ahli. Swarga neraka iku ora jelas. Kowe tenanan wedi neraka, jangan-jangan kowe ahli swarga. Tenanan ning swarga jebule catet sampe neraka. Wis ngene ae jen. Sing karuan jelas ya pangeran iku. Nah Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Swarga neraka ora jelas. Lha ibadah kok dadi barang ora. Makanya ora ono ibadah ning salat sing rukun ya mau Allahu Akbar, Fatihah. Ora ono swarga neraka. Kabeh wiridan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa itidal rabbana lakal hamdu bil samawati wa milkul ardi wa milku ma syi'ta min syai'in. Karena apa? Dalam sholat itu butuhnya hal-hal yang jelas. Jadi ora oleh membicarakan sesuatu yang tidak. Nah, permainan mulai menggelisahkan karena Anda bodoh, yaitu bermain dengan sesuatu yang tidak jelas. Jadi pas kowe sujud, Gusti sampai keluar mlebu neraka, terus weling neraka jare salah banget barang sing ora. Lho bagi Anda kan tidak jelas yang surga neraka. Padahal jelas sekali nek Allahu Akbar, Rabbana lakal hamdu bil samawati amil. Lah yang jelas itu saja harus kamu tenani, wong barang tak jelas kok. Kamu ada wong hakikat tuh gak tahu terlintas aku swarga tan neraka iku barang gak. Mulane kula nak ndonga apa saja ndonga ya Allah. Cek kejadian kula paham sih dina. Mulane kula nu anggere aku jadi swarga nganti sakniki niku pelo. Wedi neraka ya pelo, kok tak pikir ora jelas. Tapi nak kula muni Allahu Akbar, la ilaha illallah fasih. Mergo ngomong barang sing itu disebut wal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu. Lah nek akhirat swarga neraka disebut barang kok gak jelas. Saiki wong do salah kaprah demi swarga neraka do nganti nangis, nek disebut Allah biasa-biasa. Wis salah kaprah. Dadi ora inamal mu'minuna idza dzikira wa wajilat. Pertobatane sampean sawise mangan mualif sitok paham ya. Jadi motor sentek pengarang sitok gak naik napa? Kelas. Yang lebih syariat iki nang Islam enggak kok SD. Saiki belajar hakikat mulai saniki kula sering ngomong ilmu hakikat kelas 0 besar menung kecil nomor kelas 1. Coba, napa? Paul. Ya, Paul kelas. Tapi aja mati sik mari ra ora pengen. Jadi kena aku ora tenang mati cilik terus kudu swarga. Mergo sempat kenal. Ini penting kalau aturaken terus. Mulane dawuh ulama hakikat ketika anjing dan teng ora-ora mahsyar iku sebuti yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala. Iku kabeh ulama hakikat ijma, kula sebut ijma. Maknane ngeten, ketika wong ning ora-ora mahsyar itu gak ana sing semuwit wani nglapatmu apa saja. Ya swarga ya ora wani, ya berlindung kon neraka ya ora wani. Tapi waktu wonten ada kata-kata wa qala swarga. Sing diomongno mok barang sing mesti bener. Iku kabeh ulama hakikat nafsiri lapat sing mesti bener ya la ilaha illallah. Mergo gak resiko. Mergo nek muni Gusti kula lebokno swarga. Misalnya ngamalan kurang, cangkemmu ngamal pas-pasan aja njaluk. Keliru kowe iso digelar ana pangeran karena jenenge jual beli nak harganya tidak seimbang kan dianggap ngamal. Raimu ngamal pas-pasan njaluk swarga. Akhirnya kan alasan ngeten. Gusti lewat rahmate jenengan sing agung sing gedhe kula saged mlebu swarga. Lah pangeran kan arep takok. Berarti rahmatku to sing gedhe sing jelas, ora ngamalan nggih Gusti. Swarga mbek rahmatku jelas di. Jelas rahmate jenengan. Lha iku swarga. Ya daripada ruwet debat-debat ngoten mbek pangeran mesti kalah. Terus Wa qala tuwa iku semune wae la ilaha illallah. Di mana ada kalimat yang mesti bener ini namun la ilaha. Ini disebut afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha. Tapi kesuwen dienggo tahlil kalah kalimat iki entek daya energi ini. Kesuwen dienggo napa? Tidak berbah iku terkenal suwi ning buri. Tahlil jeneng mbah niki. Wah, suwi ning buri sampe. Dan desa kula paling seneng nganti mimpin tahlil kula. Biasanya ya tawasan lewat ping 7 sepun. Terus masyhur, yang terus mendesak Gus Bak, Gus Bak. Biasanya kula kan bagian donga. Kula masih enom lan ana kiai sekolah bagian donga kula. Dianggap donga kula nu mati. Padahal kula nak donga ya ora tenang. Gusti sing mantus neraka ben neraka, mantus swarga ben swarga. Nah, itu donga itu piye? Paham ya, ini penting sekali kula aturaken jenengan. Kula baleni malih. Jadi nasibe jenengan teng swarga neraka iku kan. Sehingga nak kowe njaluk terus berlebihan wong barang gak jelas kok. Sing jelas adalah Allah Akbar, bahwa Allah Maha. Allah itu alhamdulillah rabbil alamin. Sifatnya Allah Ar-Rahmanir Rahim. Ini ngoten waca terus mawon donga-donga salat. Nah, soal kita sebagai basariah karep suwarga. Niku masalah-masalah saya. Iku wae iso mbok logika. Bener sing dinali ketok goblok ngene wong. Kalau nanti cerita tentang mriki ada seorang yang mulai kecil sampai tua atau maksiat penggaweane toha. Sama Allah dipanggil, "Hei pulang kamu masuk surga." Ini kenapa Nabi dawuh, kamu tidak akan masuk surga karena amal kamu. Wong soleh-soleh keberatan, tak rewangi ngamal tenanan, jebule mlebu swarga ora krono napa. Si fulan ini ditanya, "Eh fulan, kamu tahu kenapa Anda masuk surga?" "Ya tahu Gusti, saya kan tidak pernah maksiat. Hidup-hidup saya taat saja. Jika saya masuk apa?" Pengeran tersinggung. Ya wis wong taat 80 tahun, umur 80 tahun ya wis swarga, tapi mau 80 tahun wong ngamal mau 80. Nangis Gusti. Menurut berita dari swarga itu selawase. Iya kanggo wong sing meyakini ku swarga krana rahmat, mergo rahmat ku abadi. Tapi nek ngamalem kan mau 80 tahun, ya saiki 80 tahun nak iku kok bengok. Mboten Gusti kula ora lah. Sakniki mlebu swarga krana rahmate napa? Jare pengeran. Aku kadung tersinggung. Apa kadung tersinggung? Malaikat itu lebonan neraka. Abid duwe itu, jadi tukang ibadah ta kok. Ini naudzubillah min. Ala wong ahli ibadah tapi bento. Mergo gak regani pengen. Jadi kowe tambah ibadah, sing yakin kowe dadi mlebu swarga ibadah bento. Iku gak regani rahmate napa? Mulane jare Sayyidina Ali sing rusak donya iku lho. Wong ahli ibadah bento. Mergo disalahno ora pantes mung cara lahir saleh. Nomor loro wong alim sing nakal, alimun mutahab. Di mergo nak wong abid saleh resikone kan dene di keyakinan sing disangka bener padahal salah. Publik rawani nyalahno mergo cara lahir saleh. Lan kula suwun jenengan ojo khusyuk nemen-nemen. Mari nak salah wong rawani nyalah. Paham ya? Mari nak salah wong rawani napa? Nyalah. Ya Ahmad bin Hanbal khusyuk-khusyuke wong, tapi dene di wektu-wektu sing etokno ora masuk akal. Dene kuwatir mbok aku nak keboyo nabi atau salah malah repot. Lah nang ulama jare kadang mbah jenengan salah, alhamdulillah gak sida dadi nabi. Iki penting kula terangaken gitu terus kula suwun. Ngaji niku anut ilmu hakikat. Di kasus wau, misalnya Imam Junaid ngendikan, aku seneng pangeran ku wajar, mergo aku butuh pangeran. Sing aneh iku pangeran seneng aku, wong pangeran ora butuh. Jadi akhirnya sampean nganggep pangeran itu spesial. Ini disebut wala dzikrullahi akbar. Kowe eling pangeran ku wajar, tapi sing luar biasa adalah Allah ning alam malakut nyebut jeneng. Mana wonten wali sing mlete. Ini, saya tahu kapan saya disebut Allah. Saya tahu kapan saya disebut. Karena saya ini orang spesial. Saya kancane mlepuk. Iya. Si wali sebenarnya lucu mau jawab. Ya Allah kan jawab, fadkuruni adkur. Nah, aku sebut mesti kita sebut. Aku mau nyebut Allah, mesti jenengku saiki lagi disebut Allah nek ora. Jadi wali itu ya kadang ya iso guyon. Jadi fadkuruni adkur. Kena eling aku eling. Terus niki ngaji niki kula niati badhe ngijazahi betapa pentingnya hujjah. Makanya mulai tadi saya nyebut Sayyidina Ali, maksudipun Sayyidina Ali meskipun sebagai orang itu dengan tanda kutip punya kesalahan tragedi Ali dan Muawiyah, tapi itu kesalahan para sahabat kita nakut, nggak ikut komentar. Memang saat itu kondisinya sulit, artinya ngeten gini, contoh gampang. Sampean di bojo wis dipateni wong. Sing mateni Islam lah sampean pateni ora? Tetep sing mateni Islam lah tetep mbok pateni, mergo ape mateni bojone. Lah itu ning fikih disebut kitab siyar, disebut kitab niki rumah. Suatu saat sejarah itu hanya menulis wong Islam be wong Islam kepaten. Jadi ning dinggon perang bagi sing nglakoni wajar. Tapi bagi sing nulis sejarah bingung, dari Islam dan Islam kok tukaran. Nah, padahal yang mau sejarah itu sial. Sial itu Sayyidina Ali agak nyerang ya diserang, makanya pas itu kondisinya wis kacau bah. Wah, kaya zaman PKI, kaya zaman macam-macam. Kan podo kelompok Islam, ono Hizbullah, ono macam-macam podo perangi. Padahal yang diperangi ya DITI macam-macam KPKP atas nama apa? Sekian aku. Dia. Juga ono pengamat takok kula ngeten, Pak Bak, kiai kok tukaran. Kowe beli itu pengamat kok pintu. Sing bener iku ora kiai tukaran be kancane ngono wae. Jadi Rukin mbek Mustofa zaman mondok kancane, diutang-utangan duwe, ya turu bareng ya bangkong. Nah saiki padha duweke masyarakat nyebut dua beliau kiai. Terus tukaran. Lah jare Rukin mbek Mustofa ya tukaran Mustofa ngono ae. Jare Rukin ya tukaran. Jadi kiai perasaannya tukaran mbek kancane ngono ae. Lah pengamat bingung kiai. Tukar. Itu pengamat kok bingung. Itu kali ke dokter mbek dokter kok debat adu konsep sing bentuk sing ndi. Ya padha bentone pancen padha kancane wong kuwi ero. Iki bijine C iki B padha roe. Lan kula termasuk kiai sing ra tau dibantah. Kok kula terkenal kali mulai cilik. Mesti dibantah kiai angkatanku. Lah kowe dhisik sing macakno aku macam-macam. Aku ora bijine aku papat ora. Jadi sahabat itu ora tukaran. Ya ngoten niku kiai tukaran cara wong yo. Jadi sing nglakoni ya enjoy wae. Mergo ya kancane ngono wae. Kancane mondok saling roh kelemane masing. Makanya sampean ora usah terusno masalah sinten iki. Ceritakan sisi-sisi ilmiah ini seperti kula ceritakan. Sayyidina Ali itu paling keberatan kalau orang Islam umumnya khususnya ulama itu enggak tahu hujjah, enggak tahu nopo. Karena yang bisa mengabadikan Islam ila yaumil kiamah namun hujjah itu argumentasi. Disebut qul falillahi hujjatul baligh. Allah niku gadah hujjah sing komplit, sing absolut, sing enggak bisa diganggu. Ini Allah. Nak kowe andalan ibadah iku ben mlebu swarga. Nak andalan ibadah ben mlebu napa? Swarga. Kowe keliru. Mergo nak ibadah mbok gawe alasan mlebu swarga, nak ibadah 80 tahun berarti swarga pantese walesane 80. Sing enak wong nakal, nakale 80 tahun berarti mangke nerakane tak mung pinten? 80. Nah makanya terus kalau ditanya, Gus, ada buku misalnya surga dan neraka itu tidak ada. Karena bagaimanapun itu materi, selamanya itu materi maka tidak nopo. Itu memang masuk akal. Saya sendiri ketika ada orang tanya gitu, aku malah seneng nak surga neraka abadi. Dan amper nerakaku. Aku pecinta Tuhan, jadi aku ra ikhlas nak ono liyane pangeran kok nopo. Tuhan itu zat paling saya cintai. Jadi aku ra seneng nak pangeran disaingi abadine di surga ambek nopo. Cuma masalahnya iradatullah, kehendak Allah menghendaki surga dan neraka. Nah ini penting. Jadi abadi ini swarga neraka ora lidati bukan karena punya materi sing dadekno abadi, tapi karena iradatullah. Jadi sing abadi adalah kersane pangeran yang ingin mengabadikan surga dan tapi surga dan neraka sebagai makhluk itu tidak punya kekuatan untuk kiai-kiai reaksinya perlah. Ku nyulayani Quran, nyulayani hadis. Ya ndak ada nyulayani, pokoke nek liyane pangeran kulo sein halikun illa wajah. Nek liyane pangeran tetap rusak. Cuma ketika Allah menghendaki surga abadi ya jadi. Lah sing abadi rada tuwa napa swargane? Iradat. Makanya disebut khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa rabbuk. Jadi abadine swarga dan neraka bergantung ma syaa napa. Terus niki kula tanya ambek khataman, dan ini semacam tausiah dan jenengan ngaji tambah enter. Wau mau naik kelas, wau muni PAUD terus marah di TK. Jadi cukup lah terserah jenengan. Di TK, TK mana tingkat pertama, belum TK anak. Mergi ngeten nggih. Selagi Quran niku mbok waca mboten ngangge hadis, mboten ngangge ilmu hakikat, kuwatir kula jadi dasar, jadi biasa. Tapi nak sampean waca nganggo ilmu hakikat itu tadi misalnya Allah cerita, Allah itu memberi makan kamu, misalnya inna Allaha huwa ar-razzaqu dzul quwwatil. Saiki waca mbek teorine Abdul Qasim Al-Junaidi. Allah itu zat sing maringi rezeki kowe. Kan ya wajar ke bedino mangan, bedino ngombe. Tapi ketika kamu beri satu sentuhan saja, padahal Allah ndak butuh kamu. Aneh, wong ora butuh kok ngekek. Kowe ngekek mangan buruh wajar, kowe butuh tenaga. Ngekek mangan bojo wajar apa mbok keloni. Tapi nak ngekek mangan wong ning dalan ra kenal, cum tak kek dhuwit 200.000. Padahal kira butuh lengkap blas. Aneh gak? Aneh itu baru luar. Lah Allah ngekek mangan kuwe ngono iku. Tanpa ono masa depannya bagi Allah. Itu menunjukkan bahwa dengan satu dua sentuhan ilmu hakikat, Anda akan mudah dekat Tuhan itu tadi. Mau terima untuk mangan, tapi menjadi luar biasa karena Allah tidak butuh saya kok ngasih makan. Ya, paham ya? Nah, gue berarti udah tau belajar ilmu hakikat. Terang lo bingung. Suwan gitu jadi wong syariat. Mana kadang bener binyak kulit perkara ini jadi paham juga. Sing muni hakikat ora roh syariat malah pintu meneh, malah lucu meneh. Kulo wis sering dimaki-maki dia. Gus mbok jenengan ngalimu sundul langit makome dhuwur kula, tapi kula mondok hakikat lagi dia sama ora ono hakikat. Hakikat kok kuwi dakwal hakikat. Dari alasan iki sering mimpi ketemu nabi, ketemu macam-macam. Saya tak takone nabi, mesti sering mimpi ketemu ora kowe tok. Nek kowe ora apa sih? Amro. Oh, raya-raya elek. Nggak boleh, menurut tatanan dia, orang itu nggak boleh belajar hakikat sebelum syariat. Di gambarannya syariat itu koyok perahu, hakikat itu koyok mutiara, tarekat itu koyok laut. Dan aku rabi perahu apa apa? Apa mati? Waduh, tapi kok syariat itu koyok kulit Gus, lah hakikat itu koyok ini. Ya saiki gedang pertama serasa ana kulit. Lah kok ning gone panasan, wis ra sida dadi nopo. Nanti saiki selamat itu barokah nopo? Kulit. Senajan to nek duwe pangan berdua, tapi nek kowe lesu pangan pisan ya ora apa-apa. Enak. Mulane iki penting, jadi ilmu hakikat itu penting. Sebab itu nek sampean yakin syariat tok pancen ana salah. Ini contoh yang kasus paling nyata masalah syafaat. Menurut syariat, wong nek mati ku ya wis. Wis ra iso apa-apa. Mergo wong divonis suul khotimah, husnul khotimah nek wis mati. Sekali keputusan suul khotimah ya elek, husnul khotimah. Iku omongan syariat, ndak bisa, tetep bisa. Misalnya Rukin mati elek, elek mati pas main kartu. Tetep kok ning gone akhirat, sing dadi pangeran tetep Allah. Ketika Allah ngekeki syafaat Rukin iso. Apa nek akhirat terus pangerane ra Allah? Apa makanya penting sama iman di syafaat. Mulane Rasulullah dawuh tarik ngendikane Kanjeng Nabi, ngamal nek mati, tapi aku dikai hak syafaat. Sebab apa? Mergo sebabe pangeran tetep pangeran, ning akhir lah pangeran tetep tokoh. Sehingga ketika umat Nabi datang neraka mergo matine suul khotimah. Matine ora pati bener, asal gak mati kafir wis tentu sing penting gak matu wa matu wahum kufar. Kanjeng Nabi tetep iso sungkem ning pangeran. Gusti, matu-matem iku neraka iku, sing iki neraka. Kanjeng Nabi fa akhiru sajidan. Aku sungkem ning pangeran. Allah tak puji-puji. Dengan pujian sing saiki aku ora iso. Nabi yo lucu nang ngendikan. Dengan pujian sing aku saiki ora iso. Lah lucu to. Ora iso kan tak tiru saiki. Ayo Nabi dimahami dah sing saiki aku ora diwaraine jombe. Sebagian dari alamani ya Rabbi, makanya ata ayat ata karabbuka maqamam. Iku kan Nabi terus sujud. Warung sujud suwi terus Allah ngendikan, ya Muhammad irfa' ra'sak wa sal tuqta. Mat saiki risira mangkat kowe njaluk apa tak turuti. Umat kula kanjeng Nabi, Allah sing dosane kata-kata sing jatahe neraka niku bil haqqi jenengan arhamur rahimin. Toh jenengan mboten nyiksa dia tetep Pangeran. Lucu kan Nabi oleh ngerayu. Itu makanya masyhur. Sik, kan Kanjeng Nabi ora nerangno carane muji, tapi ya untuk bocoran itu Kanjeng Nabi sering ketrucut mau cerita. Wong jenengan ora nyiksa ya tetep Pangeran. Status Pangeran jenengan tetep, senajan to cah iki mboten jenengan apa. Akhirnya pak ulama niru itu, orang mau mati, mati, mati tak misalnya jenengan ruhin mati, kalau kalau sik misalnya. Kita ada dengar ya, ya Rabbi, ini nggak mau siksa wa anta ghaniyun an adzabi, kita ora nyiksa itu tetep Pangeran. Itu masyhur, itu apa wa anta ghaniyun an adzabi. Jenengan ora butuh, enggak termasuk konstitusi Tuhan, orang harus nopo? Akhirnya disafaati. Barang badhe disafaati, Kanjeng Nabi badhe nyafaati, malaikat badhe nyafaati, tiang-tiang ulama pun nyafaati sedanten. Niku lucune Pangeran dawuh ngeten piyambak. Syafaatil malaika wa syafaatin nabi, kula apal hadis. Malaikat wis nyafaati, para nabi wis, para saleh, malah aku dhewe kok durung. Malah aku dhewe kok napa? Terus fa akhadha qabdatan min narin sharu fuhaman, terus Allah jupuk. Jadi niki goleki wong-wong sing wis parah ben. Sampai nabi wis ora roh mergo ora bentuk menu. Malaikat ya ora roh mergo ora. Allah ngambil sak genggam saka neraka sing wis dadi geni. Dadi geni terus dibuat ning nahril hayat, terus dadi manusa. Maksudnya jadi rugen barang itu, terus jadi rugen ono mau swarga, piye wae Pangerane aku. Nah, dari hadis syafaat itu sudah kelihatan bahwa teori syariat yang mengatakan nak wong mati itu akhir dari segalanya, ternyata tidak juga. Ternyata di akhirat nanti ada apa? Ada apa? Sama. Kenapa ada ya? Karena memang Tuhan tetap Tuhan, tetap tidak birokratis, nyepuro, bono. Jadi ketika kita pesimis, misalnya mau mati bunuh diri macam-macam, kita secara syariat ora oleh nyolati misalnya, tapi ya oleh. Makanya Nabi tidak ngendikan yo nyakang dia. Ini Nabi dono. Beberapa hukumnya Nabi sing bias, wong kula niku ahli fikih. Nah, ana wong utange akeh, misale Rukin mati di utang. Kan Nabi lucu, nak takok ngene. Cung, Rukin di utang ta ora? Gadah ya Rasulullah. Aku ora nyolati. Tapi shallu ala shahibikum, wa sahabat, bukan sholat. Jenengan kan Nabi, aku gak. Mana wis masyhur, nak ana wong mati bunuh diri atau wong diutang atau wong duwe salah, itu sebaiknya sebagian nyolati, sebaiknya tidak. Karena kalau Nabi kok ikut nyolati, itu jenenge Nabi gak ngergani wong sing dikemplang kuhin. Jadi Nabi itu kan yo nagine wong akeh. Utang sing wis ndak itu kan kabeh wong diutangi. Padahal dongane Nabi jadi konstitusinya malaikat. Eling nggih, dongane Nabi itu jadi konstitusinya malaikat. Malaikat semua itu di dalam perintah Kanjeng Nabi. Jadi misalnya Kanjeng Nabi ono wong utange akeh, oh Nabi donga ngeten. Allahummarhamhu waghfir lahu. Nabi kan kekasih Pangeran, malaikat kan kudu tunduk. Kudu disepuro, mergo sing ndongakno sinten? Padahal Kanjeng Nabi duwe konstitusi, dosa iso disepuro kecuali hak. Jadi kan nanti kontradiksi, di satu sisi kontradiksi Nabi kudu dituruti, yaitu irhamhu waghfir lahu. Di sisi yang lain aturan syariat, utangnya harus. Makanya Nabi tidak perlu nyolati. Lah, tapi nak sahabat utawi wong biasa nyolati kan gak ada pengaruh, we ngobot ya tak. Malaikat ora perlu tunduk, tapi malaikat ora perlu napa? Bandeng mlingkit lahu dewa api tenang malaikat mesti ngomong gak Nabi wae. Sing ngomong gak napa? Itu kata ahli-ahli syarah hadis, kenapa Nabi tidak nyolati tapi nyuruh sahabat sholat. Karena kalau Nabi yang nyolati nanti jadi konstitusi, jadi aturan. Ya, misalnya lucu, misalnya malaikat Nabilah sing dongani tetep ra mandi. Wong Pangeran tersinggung tenan, piye dongane Nabi nek ora mandi. Lan Nabi ya lucu, shallu ala shahibikum, terus kondur. Masyhur ya. Ketika beliau kondur, ada sahabat temannya itu cerita, ya Rasulullah, huwa alayya, utange kula tanggung. Nabi balik turun nyolat. Dan itu terus yang ditiru kiai Jawa, nak mati. Nak ada utang nggih, nak amrot diibroaken nggih di sahur kalian keluarga. Ibroaken nggih kula, tapi sing muni nggih sing ora ngutangi, paham ya? Lah iku yo ora bebas, goblok goblok. Sing muni nggih kudu sing. Kula niku sering lepas jenazah teng desa kula. Kula boten nate istibro istighfar, boten nate. Ya nate salahno kiai. Gus, kok utange dereng jenengan istibro. Lah sing muni nggih ora sing ngutangi, ora ono pengaruh wis kok. Lho kan ngoten enten pengaruhe, to sing iso ngebrokno nggih sing ngutangi. Sing muni nggih buat tergo iku. Mulane kula ora nglepas dada aja biar ngeten. Biyen iki warise nek ada utang iki selesai. Tapi nak istiqlal tiyang sinten mriki mau ngrame tok. Ngrame tok muni napa? Jadi penting kalau terang terus. Mungkin iki ayat niki kula waos. Terus implementasi ini udah prakteknya di wiridan sing kula ulangaken. Mesti kula akhir-akhir ini nggih ngrasa tuwa. Kula ngrasa tuwa, ngrasa ngene apa nggih, saya berkewajiban untuk menyuntik sebagian ilmu hakikat yang dijenengan. Kalau ngaji ini kan pun separuh. Jarang ulama mau coba kitab hakam gitu. Mungkin dia orang sing hakam, orang sing ora macam-macam. Saat ini nembe juz pinten? 16. Wong riyen kula badhe umroh iku rukin medhokno wong akeh. Alasane aku ora mesti melok hakam. Jadi wong ora mesti ini kan barang-barang. Tapi sing jelas adalah Allahu Akbar. Wal awalu wal akhiru wal zahiru. Jadi nek wong iso nangis krana neraka, mestine luwih iso nangis mergo wedi pangeran. Neraka mbek pangeran jelas. Jelas. Swarga mbek pangeran jelas. Jelas pangeran. Mulane pangeran fattaquni ya ulil albab. Kowe wedine ngaku nek kowe duwe akal ora ono ning Quran. Fattaqun naro ya ulil albab sing ono fattaquni ya ulil albab. Kowe wedine ngaku mergo pangeran luwih jelas timbang swarga. Mulane dawuh fattaqu wa luwih akeh timbang fattaqun nar. Mergo Allah luwih napa? Tapi kita-kita biasa wong syariat iki neraka kuwi piye kok. Neraka nek rugen dicemplungno iku duwe ngisor 70 tahun saking jero ini. 70 tahun. Jadi diceblokno kok dhuwur, cebloke kok ngisor pinten? Mesti wong mirip. Iki disebut Allah. Padahal ya seru Allah, wong neraka ku makhluk. Neraka apa? Makhluk. Mana Sayyidina Ali ketika ditanya, apa jenengan gak wedi mati? Kak, aku sholat madhep wae wani, aku nek dirgo madhep mungkar najis. Aku ning dunya wis biasa madhep wae iku sholat. Allah biasa tak celok, wong nek trimo napa? Parah Sayyidina Ali jadi makome itu kuat tinggi, mulane disebut ana Madinatul Ilmi wa al napa? Tapi riwayatnya bener iku ana Darul Hikmah. Cuma juga terkenal kok Babul Ilmi, ora roh riwayat. Ana Darul Hikmah wa aliyun napa. Bahkan Sayyidina Ali wani kondo. Lau tusifal ghata mastatu yakinan. Umpama sok mben aku wis roh akhirat kuwi imanku gak tambah. Paling ya biasa-biasa saja seperti saya sekarang. Kenapa ya? Paling pancet pangerane tetep Allah liyane dadi Allah. Ya ngono tok dari kesimpulan jane. Jadi lau tusifal ghata mastatu yakinan. Oh sok mben wis buka kabeh imanku ya ora tambah. Paling masih sama kan, duanya masih sama, yang lainnya tetap dia. Urusannya bodoh. Mana kalau nganti saat ini dungo, dungane Kanjeng Nabi, kulon di dungo, dungane Nabi, Nabi dijajahi Nabi Khidir, dungane lucu. Wa inna lan nahlika wa antama. Antara buna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun. Wa inna lan nahlika wa lan nahlika wa antama. Sebagian riwayat wa antara buna. Ya Allah, saya ini tidak akan rusak, tidak akan mengalami kerusakan selagi pangeran jenengan. Pun selagi ini pangeran jenengan itu pasti baik-baik. Pengalaman saya dengan jenengan sampai sekarang juga baik-baik. Saiki pangeran iso ngazab kowe. Potensi Allah ngazab kowe kan ada mulai sekarang. Ini kalau balen malih. Potensi Allah mengazab Anda kan ada mulai sekarang. Misalnya jenengan saiki ketekal musuh disiksa ya ono azab. Misalnya sampean saiki lara mengi dan lara diundang ya ono azab. Tapi ternyata hingga detik ini potensi azab itu enggak diberikan Tuhan. Berarti Allah kan arhamur rahimin karena potensi azab itu ada tapi nyatanya tidak. Tapi kenapa Anda tidak takut azab itu? Padahal azab itu ya potensi apa? Lah potensi terjadi ini yang menjadikan kita harusnya kudu takwa terus ning pangeran. Takwa terus ning apa? Misalnya kamu minum air, ini diarani surat kabar. Mestinya kamu tetap bayangkan, kul ara'aitum in asbaha ma'ukum kama ya'tikum bima'in. Misalnya sampean sekarang sehat, normal. Sampean tetap harus bayangkan, kul ara'aitum in ahlakan ya wa man ma'iya au rahimah. Aku kok saiki sehat. Aku iso ngaji ning bidukan. Setiap saat ono gempa, ono tsunami, utawa ono bom nuklir. Potensi itu kan ada. In ahlakan ya wa man ma'iya au. Jadi wong kon bayangno potensi ada. Misalnya kul ara' seperti niku. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Misalnya amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka. Zat yang maringi rezeki kowe setiap saat kan juga bisa menghentikan rezeki. Saiki aku misalnya kancanan di sampean, suatu saat cucu kowe gedeng aku. Kowe seneng bojomu sundul langit, suatu saat bojomu gedeng kowe. Iku nganti bugatan talak nopo ga? Mau sing mbok gedhengi ujug kowe seneng. Sama potensi itu ada. Bolak-balik potensi itu barang gak. Yang jelas adalah Allah. Disebut al-Dhahir. Disebut apa? Mana lewat kaidah ini kalau berharap, saya tidak tiap hari ngomong gini, mungkin hanya sekali ini saja. Lewat kaidah ini mungkin sampai nyifati Allah berikutnya itu kan. Itu tadi misalnya lewat ngaji ini tadi, Jawi Abdul Qasim Al Junaidi, ketika sampai Allah maringi rezeki kowe, terus jadi luar biasa. Yo Allah ora butuh aku kok ngekei rezeki. Itu kan menjadi luar biasa. Waktu baru misalnya sampean ketemu wong yang terminal gak kenal ora butuh kok kayak juta aneh. Aneh. Wong luar. Nah, dia pembantu kowe butuh tenaga, ngekei bojo kowe butuh melong. Ngekei karyawan kowe butuh investasi. Tapi yang kayak wong sing kowe ora butuh, perlu mau tenang. Ya. Tapi nak wong jaga beda. Ya. Paham ya, terus kalau suwun, tak suwun-suwun. Ya, terus ciri utama ngaji kudu dadi sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Wis dadi trademark. Swegelan dadi trademark. Ciri utama orang mukmin iku wis sibghatullah. Atine wis kabeh tak alute beda kok. Pangeran. Kenapa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Pun nggih kula maknani mengke kula waos pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghu ila al-arsy sabila. Qul ngucap sira Muhammad. Nggih. Jadi mungkin nak maos langsung maos bismillah, badhe bismillah maca ayat iki. Ta'awude teng ati mawon. Ta'awude auzubillahi minasyaitonir rajim teng ati. Di kula terangno ngeten iki mung wonten Ki Fuad. Ki kanca-kanca sing hafal Quran kula terangaken. Maca auzubillahi minasyaitonir rajim iku disunatno nalikane maca Quran. Iku mutlak, termasuk teng surat Baroah, termasuk teng surat napa? Tapi nak bismillahirrahmanirrahim di surat Baroah tidak boleh. Tapi ulama-ulama ahli tahqiq tenggene ilmu qiraat yang saya pelajari itu prakteknya tetap ditafsir. Ada ta'awud yang tidak boleh tanpa bismillah. Kalau balen malih. Ada ta'awud yang enggak boleh kalau tanpa bismillah. Misalnya tentang kawitan juz lawe, kawitan juz nopo? Selawe. Karena nanti bahaya, misalnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus ilaihi yuraddu ilmus sa'ah. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim ilahi maring setan. Ilahi maring nopo? Daripada ono ilham ilahi rujuke ning setan, atau ora usah ta'awud. Makanya banyak ulama termasuk Ahmad bin Hanbal berpendapat sebaiknya ta'awud itu tidak banter. Karena kalau banter kok pas ana terkip sing potensi balik ning ngarep, kok balike teng napa? Setan. Balike teng pundi? Nah ini saya termasuk ulama yang setuju ta'awud itu tidak usah banter. Kecuali kayak kok maca bismillah, karena nanti ya terus bismillahirrahmanirrahim. Tapi bismillahirrahmanirrahim nanti yo masalah, bar iku nerangno setan. Daripada resiko kabeh. Banyak ulama yang berpendapat sebaiknya diri, sebaiknya tidak. Lah tidak banter ini yang kemudian ketika wong-wong Indonesia sholat ning Mekah dianggap imame ra maca napa bismillah. Perkara nerangno namane repot. Nerangno Mekah repot, nerangno Jawa sing bintu aku tak kuat, waduh tak sing bintu aku tak. Wes sore dibantang bintu-bintu pusing. Pertama sawangane takok, tapi nek diparingi ilmu sithik ya ilmu kok aku wis digo bantah meneh, repot to. Angel-angel. Jadi sakjane nek bismillah termasuk Fatihah. Niku wong Wahabillah ora iso berkelit. Delok Quran keluaran Mekah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim Fatihah amun ditulis satu. Mun ditulis apa? Satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Artinya wong sak Mekah Madinah ngakoni khusus Fatihah bismillah ayatun minal Fatihah mergo ditulis satu. Tak neliti-neliti sampe nak neliti aku ini bidang kula. Mungkin tak semaan jagi jenengan tak apa. Tapi waras kula ana masalah per ayate per. Kula tekane Quran ora. Tapi selain ning Fatihah, bismillah ora ana angkane, mergo ora termasuk ayatun min. Dari bismillahirrahmanirrahim teng kelura, mboten enten tulisane satu. Qul huwallahu ahad baru apa? Tapi nak Fatihah Bismillahirrahmanirrahim niku. Lah niku nak teng awal juz 25, misalnya sampeyan oleh misalnya semaan nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ama takhruju min samarati min al-mami wa ma takhruju min samarati ila ilmi wa yawma yunadi. Engko ilahi kesane rujuke ning ilahi maring setan, yo ora dibalekno ke ilmu sa'ah, ilmu kiamat. Jadi ilmu kiamat itu terserah setan. Salah. Perkara ya, perkara. Mangkane kula niku nak nerangno kanca-kanca hadis iki bingung, hadis terang bingung. Kula bolak-balik. Gus jarene tiyang Wahabi gak maca bismillah. Terus tak jales ini. Jarene kowe ora tau sinau tak jawab. Ah, kok terang ora paham-paham. Boten mungkin, masih tiyang Wahabi lah boten wani perkarane bismillah dan Fatihah wis kadung ditulis. Dan itu Al-Quran keluaran mereka. Kalau ditulis satu ya bagian dari Fatihah. Apalagi khusus Fatihah itu naskah Kanjeng Nabi 7 ayat. Lah 7 ayat gelem ra gelem mlebokno napa? Ono sumune, ono kusumune jeneng suratul mustaqim sita ora ngarah iku gawe-gawe. Ngakal niku gawe-gawe. Tradisine Quran iku anggere nun pun terus, berarti mencuat. Ora usah aneh-aneh, ora. Empat nastain mustaqim terus dolim non menawa. Gak ora aneh-aneh ora sing. Dan dia kita kan kowe apal tradisine Quran timbang kowe tau. Paham ya terus mungkin nama dia ta'awud siron mawon ben gak resiko. Ora ono setan ning atimu dhewe-dhewe, paham ya. Ya auzubillah minasyaitonir rajim ulang ae nek bismillah kan. Kecuali ning surat Nawa. Surat Baro'ah mawon sebagian ulama berpendapat itu yang awal-awal saja, tapi yang duri-duri ya nggak apa-apa. Tapi daripada roh temane opo ya ngarep sing duri ya padha-padha ora maca napa. Kenapa ora bismillah Baro'ah ya ora diwaca wis lah malah parah. Mergo ora maca bismillah dibeli tak Baro'ah. Tak Baro'ah. Nah, kaya roken barang dikandani kan tak maca Baro'ah diwaca bismillah mboten arah. Mergo ya ora maca Baro'ah. Ngandani wong ra saleh. Jadi orang masuk, orang apa? Wong kula niku saking senenge Quran, kula nganti apal tulisan Quran sak dunya. Kula niku duwe Quran mulai tahun sinten mawon, termasuk Quran cetakan sak dunya. Kalau Quran Arab Saudi nak nulis aman niku hamzah terus alif. Fathah dia biasa. Tapi nek Quran Indonesia nulis aman niku alif tok, fathah ngadeg ning dhuwure napa? Misalnya kudu ilah sabili rabbika Arab Saudi nulis kudu iku hamzah dikai sop cilik. Mergo diarani hamzah wasol. Mulane Arab Saudi nah angger alif ra wonten hamzah sop cilik, sop napa? Dadi nek hamzah wasol ditulisi sop napa? Niku kula berburu alasane nganti golek kitab niku. Mun tak pira nganti lali. Golek alasane kena apa ditulisi sop cilik. Mergo nek arani hamzah pasti kadang ora hamzah wasol. Tapi nak tak arani sop cilik alasane opo? Wong nelpon lajeng Arab Saudi sampe beberapa kali. Dibeli sop cilik ora kok hamzatul wasli singkatane sil harus diwasolkan. Itu beda loh ditulis hamzatul wasli dengan dikatakan sil. Lho kula nanti debat sampai wong ahli Quran teng Arab. Kalau kamu katakan hamzatul wasli itu ciri utamanya kan hamzah, kalau di depan dibaca, kalau di tengah enggak. Itu juga enggak selalu benar, kok itu juga enggak selalu benar. Karena begini logikanya ngeten iki. Misalnya sampean tak bedheki. Alhamdulillah itu hamzah ya wasol, karena kalau kita teruskan kulil hamdu berarti hamzahnya hilang. Nah, kalau kadung dikatakan hamzah itu tidak bisa hilang karena ciri utama hamzah itu tidak hilang. Kalau bisa hilang itu namanya alif. Jadi jenenge gak hamzatul wasli tapi alifun. Tapi nek mbok arane alif ning tinggon alif itu latak balul harokah. Lho akhirnya debat. Sampai ulama Arab itu, saya tidak pernah ngira kalau orang di Asia Tenggara, orang Indonesia itu ada yang sealim kamu. Ya saya juga tidak pernah ngira kalau saya alim, tapi masalah ini jelas, kok ora jelas ya. Itu memang polemiknya sampai sekarang. Kiro asap itu polemiknya pasti di hamzah, mpun tak jamin. Misalnya kita baca kufuan ahad, kiro lain baca kufuan ahad. Mesti dia, karena hamzah itu tidak punya surah. Jadi huruf oportunis itu apa? Dan. Hamzah itu tidak punya surah, sehingga huruf hijaiyah itu ora 28, kendaraan 27, mergo Hamzah itu kasus. Hamzah itu napa? Lho nggih, masyhur Hamzah kasus. Misalnya asing maca Zakaria, dakhala alaiha Zakaria, diakhiri ya nganggo alif. Tapi kira lain Zakaria pakai napa? Hamzah. Karena Hamzah memang nggak ada tulisannya, sehingga ya sudah jadi misteri ila yaumil qiyamah. Mana kuat ulama Quran kados kula sing ahli qiraah kados kula. Niku nak ndonga ya Allah Hamzah Hamzah. Mergo tak kuati mengidentifikasi Hamzah itu. Hamzah itu tidak ada tulisannya. Makanya qiraah misalnya was'al man arsalna ini ruang was'al man arsalna qablaka mir rusulina atau was'al walaqad was'al. Niku nak nulis mesti ngeten wawu sin, gak usah alif. Wawu sin terus nabro terus lam. Padahal secara nahwu tulisannya kan alif atau hamzah wasol sin alif ngadeg lam. Sama nak nasr kan sa'ala yas'alu su'alan wa mas'alatan fa huwa sa'il wa dzaka maf'ulun is'al. Berarti kan is. Berarti kalau kepanjangan fa fas'al. Nggih, fas'al hamzah hilang, alif hilang, hamzah hilang. Nah, ketika kamu baca fas'al itu tetap keliru. Buktinya Quran ana sal Bani Israil. Salhum ayyuhum bidzalika. Ya. Berarti is'al niku sebagian wong Arab namune ora is'al tapi napa? Sal. Nah. Berhubung misalnya Ibnu Katsir maca wasal. Tulisan wasal kita kan bacanya wasal. Kita sebagai qiraahnya Asim bacanya apa? Nah, iku nak nulis tetap wawu sin nabro terus lam. Sehingga ngekei ruang qiraah sing maca napa? Wasal. Qiraah sing maca napa? Tapi nek mbok tulis nganggo model nahwu wawu alif sin terus alif meneh lam. Berarti qiraah wasal kan enggak masuk. Mergo dadine wasal. Nah, saya itu neliti gitu tuh sampai rara duwe, sampai rara duwe. Ya tapi tetap dicukupi ora mungkin wong seneng kok ora dicukupi pangeran, mboten mungkin. Pangeran iki itu kan dibang nyukupi kowe. Malah kok tigo turu, tigo ora jelas potensi ini nganggo Islam. Paham? Lalu itu masih perdebatan. Makanya Arab Saudi pinter ya. Setiap hamzah wasol dikai sod cilik, dikai napa? Sod cilik itu bukan singkatan hamzah mati tapi sil. Bacalah terus. Maksudnya jangan terganggu. Diwaca napa? Wasal. Diwaca napa? Wasal. Tapi misalnya kira ahli diwaca napa? Wasal. Tapi khusus wasal ini tidak usah alif, tidak usah napa? Karena istimalnya is'al dan sal itu sama. Ya, istimalnya is'al dan sal itu ini wow. Misalnya dengan juz kali namanya sal Bani Israil. Misalnya juz sinten salhum ayyuhum bidzalika. Ya, aku paling aneh. Sekarang arah sinau ngambil kono. Nah, menghafal Quran dan mumpang. Kula eling bapak. Bapak dia nanya mak mbak si kangkang mumpang-mumpung gawe ngene. Ledo apa Quran mulai cilik kok kasus kowe malah melok bingung. Mergo bocah nak setor kan misale wati ini diakhiri wal asri. Ini bingung. Tunggale yasinan mbek wong sing ra ali ing kanat telu wae bolak-balik. Ing kanat ila syekh atawa wae ridon bareng kuwi sing wae faida hum jamiul ladina mundurin ya faida hum. Ayo dan Quran ini Quran Senin ini. Misalnya cerita Nabi Adam, juz 1 wakula, juz 8 fakula, binfa. Semacam ngoten. Saya kira kiai ibu itu perkara ini santrine siksa, napa? Aduh, kula riyen bapak cerita ngoten tak guyu. Saiki kula dadi kiai ngalami. Nah, terus dhewe ora tau bingung bareng nyemak ngono. Ternyata santriku macane mun kombinasi ngono. Oh, so ayat Quran ana napa? Dikombinasi. Subhanallah. Ya, tapi senine dadi kiai ngoten. Itu macam itu dia ya, jadi bingung. Mana omong kosong, omong ora tau lali, omong kosong. Perkarane iki misale kiai ini ora lali, lalu dilalekno perkarane yo ngadepi ayat-ayat kombi. Kemajen yo mirip-mirip tenan. Kula waca. Kul ngucap sira Muhammad laukana ditakdir ana. Laukana ditakdir ana iku ma'abu sertane Allah sapa alihatun pira-pira pangeran. Kama yaquluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Umpama beserta Allah ana pangeran liya, asumsine kayak yang mereka katakan. Idzan nalikane ngono labta yektine goleki sapa wong akeh utawa para pangeran iku ila dzil arsy maring Allah sing duweni aras. Goleki sabilan ing dalan ape mateni utawa dalan ape ngrebut. Saiki angen-angen umpama liyane pangeran ana pangeran liya, mesti antara mereka berebut ning gone singgah. Hasil mestine pangeran be pangeran perang, ra sido ngurusi kuwe. Mergo pangerane tukaran berebut napa? Takhta, ya berebut singgah. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah. Amma sange apa wae yakuluna kang padha ngucap sapa ngakeh uluwan kelawan luhur kabiron kang gedhe. Allah ta'ala itu maha suci sangka yang didakwahkan mereka. Nah iki sing penting kula waca. Kenapa saya wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Tusabbihu maca tasbih lagu maring Allah apa samawati pira-pira langit sapu ingkang pitu. Wal ardu lan bumi wa man fihinna lan barang sing ning langit lan ning bumi. Dados kula jenengan meskipun turu, meskipun saenak dhewe rokokan dangak-dangak bengak-bengok, hakikate kita tetep maca tasbih. Tapi dengan ngaji niki macane tasbih jenengan amdan napa? Amdan sengaja. Ora apa perkara luwe-luwian itu. Wa im min syai'in lan ora ana te perkara apa wae illa yusabbihu kecuali hakikate maca tasbih bihamdihi lan muji Allah. Hakikate kabeh barang ning dunya iku hakikate maca tasbih. Tapi walakin la tafqahuna tapi ne ora paham sira kabeh. Kuwi ora paham tasbih harum ing oleh maca tasbih kabeh. Terus ngaten iki contoh paling gampang ya. Sampeyan nak bar mangan terus segane mambu. Jadi bar mbok pangan enak luwihane sego bar rong dina napa mam? Sego mambu mbok buang ning sampah. Tapi jare uget-uget jare set alhamdulillah itu makanan tek. Jadi artinya itu ketika itu sebuah agak sampah, ternyata cara set uget-uget ya alhamdulillah ini rezeki yang saya dipangan titik jadi daging. Pangan rugen menah ya muli alhamdulillah. Di pangeran anggo dene manusa gampang mletene ngono. Oh yo mampu dipangan gak layak mari gak sehat. Jare wong sing ahli medis ahli gizi. Gak dia tenggo iku mampu dibuat ning sampah, dipangan set uget-uget, dipangan titik dadi daging. Dipangan. Jadi asal suwe daging ayam ya kok telake wong macam-macam. Tapi kok ahli gizi wae ini sehat sih. Paling enak ana nek muka kene. Terus ora ono soal ngerti diterjemahkan pangan. Padha wae akeh. Karena gak penting. Jadi kabeh sing mbok delok ning dunya iku kabeh ono diniane dhewe-dhewe, kabeh maca napa. Cuma kamu tidak paham. Nah ini yang tidak paham, ini penyakit yang harus kita hilangkan. Lewat ngaji kita ngilangi status tidak paham. Nah, kalau bolak-balik maksud, ibadah itu indah. Karena mensifati barang yang indah. Ini ku Allah. Kowe mulai resah, mergo mulai membicarakan barang sing gak mesti. Iku kowe wedi mlebu neraka utawa kuwatir gak mlebu swarga. Lah iku barang sing ora jelas. Iso wae kowe ahli swarga. Nah misale Gus, tapi nek nasib ahli neraka piye Gus? Ya pantes wong kowe muji Allah gak nyaman. Wis sampeyan tak omong. Ya pantes wae wong kowe nyebut Allah gak nyaman. Padahal ciri utama nyebut Allah ala dzikrillah tatmainnul qulub. Nek nyebut ora nyaman berarti alamat ahli neraka. Nah, tak Gus no. Ben jelas ben apa? Mergo pangeran melehno tiyang iku jelas gampang. Contoh paling gampang aja iki contoh ulama-ulama ini. Kula mertamu teng Rukin. Terus dikai dhuwit 100.000. Dikai mangan 3 dino. Mesti kula nikmati Rukin wae. Ya wae apiane Rukin, aku dikai dhuwit 200.000, dikai mangan 3 dino. Bariku yo ngerti secara politik, secara sosial mungkin suatu saat Rukin gedeng kula kita tahu suatu saat mungkin gedeng kula. Tapi potensi suatu saat Rukin gedeng aku tidak menghalangi aku saiki syukur dikai mangan 3. Lah kena apa Allah sing puluhan tahun ngekeki mangan kuwe, sing kok eling-eling malah potensi su'ul khotimah, arep elek tetep suudzon. Mergo kowe cara berpikir su'ul. Ane kira usah terlintas kowe dadi ahli neraka. Menganggep kula ora usah terlintas dadi ahli neraka. Cuma ben ora GR gak sombong ya aja terlintas dadi ahli swarga. Dadi aja terus GR. Wah, berarti ora kuswa, nek neraka aku ahli neraka. Ora ngono. Wong aku nawat mletene ngono ya muni ilahi lasul firdausi. Kulan ku swarga ora pantes Gusti. Tapi jenengan aku salah paham tuh pantes neraka nggih mboten. Wala aku ala naril. Dadi iku jelas. Mas, Kulo niku Gusti swarga pancen boten pantes, tapi tetep mawon boten kuat mlebu. Tapi tau wafir. Itu sekolah jenengan. Dosa kula pancen kathah, tapi kathah ampunane napa? Jenengan. Dadi oleh ngrayu pangeran penak. Dosa kula niku kathah, tapi kathah kan boten lucu to Gusti, ampunane jenengan kalah ambek dosa kula. Mosok jenengan kalah. Pangeran dipaksa. Kan boten lucu to Gusti, dosa kula ngalahno ampunane. Di ampunane jenengan sing men swarga. Nah, gunawan mlete ngono tetep jeneng swarga. Itu hebat tenan. Kalau syairnya Abu Nawas paling saya kenang itu, sebenarnya syair ini tidak dari Abu Nawas, dia sudah niru, sudah nopo. Dia itu masyhur. Ilmu hakikat saya itu kayak air putih bening yang di gelas yang kacanya bening. Jadi sehingga raqqaz zujat wa raqqatil khamru wa tasyabaha fatasyakalal amru. Faka'an nama khamrun wala qadahu wa ka'an nama qadahun wala khamru. Gelas itu nak putih, terus disini banyu seakan-akan air yang tanpa kaca atau seakan-akan kaca yang tanpa air. Nah, makom ilmu hakikat ngoten. Jadi makom ora kados nggih kok ae kados kula nek kancanan kok gak wong awam wong beda. Pancen ciri utama wong para pangeran gak wong awam. Tapi di daftar orang-orang alim kula niku mlebu. Ya ngoten niku dadi yo ya koyo wong awam tapi ra awam. Nah, rugen awam asli. Jadi asli. Menurut para pengeran dari juara itu, itu makanya tidak ada wali, tidak ada ulama kecuali ya juru nama jurnas. Perilakunya kalau umumnya menung dipisoi wong yo biasa, diudoni yo biasa. Wong kula nggih bolak-balik iki sana. Terus yang niki ini mbek udan ngeten-ngeten. Bento. Kok ora susah ini. Bento aku dadi ulama oleh dua, tua-tua malah dadi wong bento. Maksudnya ini, aku roh hukum tertinggi ku Allah. Misalnya wong iku monis aku wong elek ora ana pengaruh, terus sing keputusan Allah kuwi malah bento, ya kok bento. Nah kowe resah ambek keputusane wong, berarti kowe nganggep wong iku penting. Mergo pas darane elek jadi pikiran. Mesti dadi pikiran apa darane kowe elek ta? Iya iku mikir omongane. Mari ra wali-wali. Mikir, iya Gusti. Aku berarti bentone karo uang. Kita ini kan naif ya, kita bilang hukum tertinggi itu Allah, tapi pas dirasani tonggo elek, kowe nganggep keputusan tertinggi Allah dipuji tonggo seneng, seakan-akan kayak wong apik kan, tapi sadar tenan nak maksiat golak. Wah, yo repot. Nah, wis yakin keputusan tertinggi Allah, ya ora usah resah, ya ora usah seneng, nek ana tonggo ngomong macem. Inil hukmu illa lillah yaqusul haqqa wa huwa khairul. Paham ya, terus niki jenenge maca tasbih. Mulane kula suwun, kowe aja kok terus gak paham. Walakin la tafqahuna, tetapi nek ora paham sira kabeh tasbihahum ing tasbih kabeh. Diliwat ngaji iki jenengan GR guys, pokoke jenengan termasuk wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Kita termasuk syekh sing setiap saat maca napa tasbih. Senajan to kita ora tau paham. Oke, jadi panjen barang nang boten pati nglakoni boten paham ini kula balik-balik matur. Ya Allah kula niki misale ana wayu kok ndonga mugi-mugi kula entuk angsal niku. Jare donga nak bolak-balik mandi Gusti iki ora mandi. Ya Allah jawabane, nah aku mandekno kowe sakake cawe wedok iku. Cawe wedok iku yo perlindungan aku supaya ora entuk. Mari kula sering ngomong, Gus kula ngalim lah nek ora anak kiai ora bakal dadi kiai. Itu wis budi. Mergo umat urung siap dikiai wong sing ora anake. Ya iya, dadi ora kok aku ra aku ya siap ae, aku ya wong alim dadi kiai lah ya ora entuk nyanyi aku. Cuma umat ya donga supaya ora dikiai ini kowe ya. Wong sing kiai kok satimu elek. Ngalim lah nek ora anak kiai ora bakal dadi kiai. Mulane kira bakal dadi kiai, sekarang macam lha kok elek terus. Yo elek. Kowe nganti darani ngene iku asatimu elek. Berarti ki ngalim ben dadi kiai. Wong aku sing anake kiai ngalim ben ridane Allah tak mau. Kowe malah bento-bento ulah. Kita ini kan terjadi bodoh. Kalau saya orang LSM mungkin tertarik omongan ini. Orang-orang LSM kan tertarik bela kaum marginal. Tapi orang anak kiai ora dadi kiai, sing ngalim kok ora anak kiai ora dadi kiai. Berarti kan sama saja mengatakan dekne ngalim kepengin dadi wong aku ning anake kiai kowe ngalim ben golek ridane Allah, kowe malah sing ora anake kiai. Malah berarti Nasabem yo elek, pikiran mau. Berarti pikirannya dia kan elek, kan ngalime kepengin dadi orang Gus kula pengen ngalim ben diridani Allah. Nang ora dadi kiai lah, sing penting ridane Allah. Akhirnya dia sadar, ya alhamdulillah sing apik ya terus tobat. Bro, jebule anak kiai lah mikir ya keliru. Lucu, bentone. Wong gremeng kok PK ora anak kiai ngalim lah. Ora dadi. Ya padha karo dene iku ora anak kiai. Berarti ngalim ben dadi kiai. Yang aku sing anak kiai ngalim ben ridane. Oh. Yo ora iku sak ngalim ben ridane oleh anak ngono ora usah dadi kiai. Lah, aku yo tetep dadi kiai ridane wong kan niatku bener. Jadi kadang kita ini naif lucu. Balik oleh jangkal besar. Maksudnya itu gimana ya? Adat yang salah kok masih terus-menerus dilakukan. Wong kritis itu kan kesane kan. Kalau siapa ngomong gede wis cerdas iso kritis. Mestine nek cerdas ya ora jawabane. Cerdas kok takok. Jadi kadang ini kita ini lucu, ngadepi manusa ironi. Wong cerdas isane takok. Gimana Islam itu tidak adil, tidak ada kesamaan gender. Masalah laki sama kurang lari sama banyak lelaki. Padahal sekarang zaman iman, ya nak takok terus cerdas. Dijawab dhewe wong kowe wis menamakan diri wong sing cerdas. Wong cerdas isane takok. Masalahnya cara saya itu sama. Cara kowe ora cara Islam, ya cara kowe ngono wae. Saiki umumno nak cara kowe. Tapi tak tulis cara kowe. Repot, mesti kulo repot. Bingung, wong sekuler ngadepi bingung, kulo tetep urip tetep. Nah ini pentingnya hujjah. Jadi selalu Allah gawe ulama sing dadi napa hujjah. Walan taqwal ardu min qaimin lillah hujjah. Ini termasuk hujjah kula jenengan. Semoga cara kula dilakukan wah hak kula mulang wis bener pun. Tapi kowe salam kan akeh sebagai musuh nggih kula ngertos salah kula kathah. Tapi kula luwih ngertos nek mulang ibadah. Jadi kula boten peduli mek salam. Mesti disepuro bagaimana dia bener. Kula pikir. Kula boten ate istighfar. Nah contoh kula nggih sadar mulang kula nggih salah kadang nggih kathah. Tapi ra nganti sak persen ada salah-salah kula. Nggih eling-elingan anak manusa ben ono napa. Salah, tapi ora nganti sak persen. Ora rukun mau macane terkiku iku maknane ya kuwi fatwane. Kok kan kakean to salah nganti korban. Tapi nak salah sithik-sithik kan paling dianggap sabul kolam sabul lisan. Nek terkenal ngalim nak salah kan darani sabul kolam. Nek orang ngalim jadi beso, gak repot. Kami kula terangaken terus sampean kudu yakin nak apapun dadi jenengan wis termasuk maca napa? Wa in min syai'in illa yusabbihu. Ini yang kisah nyata nate kula alami. Kula nate ditanglet tiyang. Gus, kenapa jenengan kok muji-muji tiyang-tiyang sing dalan-dalan? Sing digedhingi pangeran maksiat eling sing digedhingi pangeran napa? Misale dino mateni wong maling nyopet. Karena sampean laku-laku ning dalan ora apa-apa. Jagongane perapatan. Itu tim SAR paling efektif sak Indonesia. Kalau wong masjid kabeh ngaji kabeh ana kecelakaan sing nulung sapa. Tak wong sing ning dalan ana wong kesasar sing jawab sapa. Jadi kowe ngaji ning kene yo baru kaya salsu dalan-dalan takok desa iki takok wong ning dalan. Nah tapi mbok takoki nganti saiki ra kamal ngaji. Tapi tau memberi kontribusi kudu alamat ning kene. Lah niku tengah hadis man dalla ala khairin bahwa kafa ini. Jadi artinya apa? Semua desain Tuhan itu indah. Sing disalahno pangeran namung tunggal napa mak? Kalau kiai waktu berjatuh, oh cukup dunia, bumi mergawe jenenge wong kedunya. Tapi sing sowan kiai salam template malu baru kayak tukang ojek dalu-dalu. Lha iku wong kedunya to ora. Tuh, nang ojek dalu-dalu. Tapi baru kayak wong ojek ana sing sowan kiai salam. Sing digwedini malah dadi ana apa? Ya sudah begitu, sebenarnya itu semuanya ada unsur tasbih. Semuanya ada unsur apa? Tapi wala illa taqawuna. Mana kula sering debat ibu kula, anak kula niku ada cilik boros. Kula ngomong, 2 jam mboten dipangan Gus Kamen dituku. Niku ora boros. Ya boros ora kowe ora kulit. Lah perlu ora seneng harus sing tuku interaksi. Ya ben cilik boros, boros cilik ndak nganti sepiro. Bakul yo dong, oh supo sing blonjo iku boros. Dadi ora usah ngeluh, biasa. Iku ya kawulane Allah. Jadi nak anakku boros ndadekno fasahe bakul muni alhamdulillah. Jadi kowe ra iso. Wong kula nate cerita-ceritane kiai teng Tuban, malah wis kula bar manakiban ning di rumah sakit. Tapi ya berat. Rumah sakit itu sepi, Gus, karena kecelakaan. Jadi rumah sakit sepi. Iku direktur iku ndang kiai kon manakiban. Udah akhir-akhir ini jarang ngomong. Kecelakaan lha piye gitu aja. Aduh. Mate nang wong. Jadi mobil tabrakan macam-macam bersine. Nah, pengen lah wis pangeran ra kena terang. Wis kabeh anggap ae maca. Wis. Serai coba protes soalnya sing digedhingi pangeran mah. Itu memang kita kudu protes. Kalau Allah ngutus kita gedhing, tapi selagi cek murni liyane maksiat hukum sosial mesti kejadiane ngoten. Mesti kejadiane ngoten. Kanca kula takok hukume piye wis aku roh tenan wis wetene direkture urusan iku Gus. Lan nggih misalnya sekolah luar biasa sing dididik wong picek, wong uta, wong kopo. Suatu saat sing pendaftar sithik, saiki wong kopo sithik. Saiki wong picek kok sithik. Akhirnya pemasukane. Dari kegiatan yatim piatu, sesuai sing daftar sithik. Orang kaya aku. Padha aku kayak kepengen wong doro. Wes tasenan ngantul kula, wis pokoke pengen aku bae. No iki wae alam iki wae pengen. Wis ben cara carane ngelola piye terserah. Pengen. Nek yo maksiat iki subhanallah wa bihamdi ya tadakal bihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi tapi wala illa tafqahuna tasbih. Kowe ora tau paham. Nah, sing ora paham iki lho ilang. Ya ora paham ku penyakit. Nek tak warai sithik-sithik contone ngoten. Nah, anak mboro sing rekan nemen-nemen wis wae insyaallah ya turu kiai ayo jamu. Sampe bae latihan lomo. Latihan apa? Latihan. Wala illa tafqahuna tetapi ini ora paham sira kabeh tasbihahum. Ing oleh maca tasbih man fis samawati wa man fil ardi lan tasbih kula. Inna satune wa ta'ala iku kana ana sapa wa haliman dat sing akeh. Aris iki ku namane aris. Aris iku wong sing dat sing ora salah tapi ngembarno jeneng aris. Jadi dia pirsa nang kita itu salah tapi diberi tenggat waktu untuk lebih baik. Wa quran tor akeh kurang.